Jare Rara, ora uwong tok sing udo, duit barang yo iso udo. Jaluk ning Raji kono lho. Sudah Raji lho. Lah tak kiri jedes. Songo-songo. Songo-songo persen. Tadi cimone iki. Udah. Ya kok udah barang pitar iki? Ya gak ada kepitane. Ya ra dikepit ra apa-apa to. Teng duite pas. Lah ya udah tapi makane kuwi lah aku kan mikir. Ya dodol permen. Makanya kan aku mikir. Ya lah petang Kok 8.000 kok petang 1.000 to lho. Ya wulunge Dan golek kok iso maksa iki 9.000 iki. Yo golekne kanca 1.000 sitok. Sitok. Dan golekno saiki. Permen lho, permen lho ra. Ayo lho gak perkara ngono lho. Aku ngomong nih tau 2.000